Ayah. Apa? Tau pas ayah lunga ketok. Mama gue bali brondong ya. Brondong apa? Ya brondong. Sing gene kok Ayo ngomong. tenanan, apa yang ngapusi? Takone brondong sapa? Go bali barang. Kira go bali brondong sapa? Aneh-aneh nom-noman ndi sing go bali? Ombo sire kerja go bali nom-noman brondong Maksudnya piye? Lah kae mau sing cerita bali dari kok mau bali nyong pas lunga kerja ora go brondong kok. Duh, kok malah do padu ya? Duh. Sapa wong ndi? Lu wae nonton lah. Ternyata takon ora percaya. Awas lho, kali temen ae kok. Sing bener sing ndi ya? Sapa deh sing gawa brondong Bali ki sapa? Aja gawe ontran-ontran malah yang nesu. Lah nesu lah wong ora bali lanang kok omong. Lanangan sapa? Anak kaya ngono lho ya, Ma. Mau teh mama gue beli brondong. Brondong sapa, Dek? Brondong panganan kan lho, Ma. Nyerangan yang marah nyimpen adi yang kepengen. Walah, ya se. Piye to? Iki lho yang brondong. Iki tadi Aku ya sing tak maksud. Apa ora? Allah. Iki jenenge brondong pangan. Walah jangkrik, tak kira lanang temen. Goblok.